siji-sijine aku bangga karo koe. Kelem nompo opo anane tresnoku ra bakal mletre. Kowe ojo sumalang, tresnoku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutoku Jogja, kowe jan istimewa. Pancen koyo Jogja mas, ngangeni mas istimewa. Istimewa Mikolas Official. Enak no mas, kowe lagi Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan